agar rezeki lancar, istiqomalah membaca zikir. ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. Sarang-sarang diawali zikir. Zikir ini sering saya sampaikan, saya ulang-ulang agar tidak hanya kita bersemangat ketika membaca bareng-bareng niki mawon, tapi siapa tahu kena nggih sangu mulih panjenengan sedaya, kena nggih amaliyah, kena nggih wazifah, kena nggih rutinan panjenengan sedaya dhewe-dhewe secara individu. Secara individu ketika zikir ini panjenengan baca sejalan dengan apa yang disampaikan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Man qala la ilaha illallah al malikul haqqul mubin fi kulli yaumin mi'atam marrah. Barang siapa membaca zikir la ilaha illallah al malikul haqqul mubin setiap hari istiqomah 100 kali, kana lahu amanan minal fakri, orang tersebut akan diberi keamanan dari kefakiran. Insya Allah yang santri sangunya nggak pernah telat. Yang wali santri golek nih sangu anak insya Allah yo gampang. Sing masyarakat Bojonegoro sing nyambut gawe insya Allah saldone unlimited. Rezekine lancar. Ora kaya saiki noleh ngiri BRI, nganan Mandiri, ngarep Mekar. Lah, akhirnya sirai kebleken bank. Lah, nek pengen entuk dekengan pusat, ingin mendapatkan dekengan pusat, salah satu ikhtiarnya agar rezeki lancar, istiqomalah membaca zikir la ilaha illallah al malikul haqqul mubin. 1 hari 100 kali. Terserah waktunya, penting istiqomah. Arep bar subuh, bar duhur, bar ngasar, istiqomah. Kok 100 men to Gus? Suwi men. Jek suwi nek sampean rasan-rasan. Nah, sing tukang rasan-rasan wonge teko. Nah, biasanya kelambi putih wi lho. Kudung coklat. Lah,
Tenang, ora usah minder, kudu ngireng luwih nemen. Lah. Dadi ning donya entuk dekengan pusat rezekine lancar. Sesuk nek wis isdet wis dijemput karo Israel, dijaluki Sherlock Israel. Sudah berada di alam kubur, kalau orang mau istiqomah membaca zikir ini 1 hari 100 hari. Wa yu'manu min waqsatil qabri. Insyaallah akan selamat dari siksa kubur, dijauhkan dari siksa kubur. Tangi-tangi arek dina kiamat. Wis langsung. Lah terus Gus nek wis tangi mari kuwi nek madhep surga karo neraka, piye terusan? Orang yang membaca zikir ini kata Rasulullah ketika istiqomah 100 kali 1 hari, pintu surga akan terbuka lebar untuk orang tersebut. Mila kula yakin insyaallah sedaya ingkang rawuh mengke sing nderek zikir sareng-sareng rezekine insyaallah lancar. Selamat saka siksa kubur lan insyaallah ahli surga kabeh. Amin Allahumma. Mila kula nyuwun tulung ketika zikir nanti seluruhnya ikut zikir, karena biasanya jamaah itu enek solawatan enek zikir ngono mek menenge ngowoh karo gestori. Biasane mak-mak ngono kuwi. Karo nyang vokale hadroh, kok ganteng ora kaya bojoku. Lah ngoten niku nggih to. Biasane gestori mari kuwi lali mijet videone. Kuwi mang enek kuwi mang bunyai-bunyai malan. Bunyai-bunyai kadung ngene ning daleme Yai Tamam ngono tak omongi akhire dereng dipijet nyai aku yo ngono. Tibakno videone rung dipijet. Wong nggih Gus ngono wis kulinane mak-mak yo ngono kuwi sing ngrusuhi Pak Kapolres kan yo mak-mak kuwi rating ngiri menggo nganan. Sing disalahne sing nabrak. Kuwi biasane wonge linggo ning Sorowet iki lho. Lah. Sing sirahe nek klip-klipe lho. Lah. Paham aku tersangkane bisa. Tangkap aja Pak Kapolres. Ya kuwi mak-mak sing gampang ngukum bojone turu ning ngarepan ya kuwi. Lah alhamdulillah. Terus mengke tengah-tengah zikir diselingi siiran. Tujuannya apa? Mengingatkan diri kita masing-masing gen eling tujuane urip dan bahayanya ketika kita itu meninggalkan kewajiban-kewajiban yang telah diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mira sareng-sareng zikir nggih. Atine urip engko ngaji geni iso masuk tenan, geni iso padang tenan nggih. Insyaallah tapi padang lah sing ngaji yo bagus ngene. Ya. Lah iya wong ora ngaji ya deloken kabeh semrenges kabeh. Lali karo utange, lali karo masalahe, lali karo bojone, beh kuwi sing bahaya. Lah nggih saestu. Anarki tenan tapi Bojonegoro iki. Mulane Pak Kapolres sih terima kasih saya Pak Kapolres. Ketika saya di Bojonegoro selalu dibersamai bahkan digerakkan pasukan. Ngerti nek Gus Ikdal ning Bojonegoro iki terancam, rawan ternodai. Langsung karo Pak Kapolres setiap perapatan pertigaan dikondisikan kabeh. Gus Ikdal rawan serangan kok nggih to. Akeh mak-mak khilaf. Nggo sareng-sareng dikiriin, mungkin ngajine gen gayeng, atine gen urip, gen padang kabeh.